Muni yo antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido ngene ta. Saking mriku niku wis ulut do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dulma gati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng napa? Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma gati kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun saiki ngeten mawon. Kula kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun kula mati niku mestine sesuk iso do munggah swarga lan nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kula, sampeyan niku dadi intip ing neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung maknguk. Jit. Maju ora? Kula kan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora-ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa man? Lah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Didi kelenggan sak mangke menika Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwasangganing para sepuh Paman Haryo Sengkuni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madaning Datulaya. Monggo dinten sakmangke menika sanes dinten pasewagan. Nanging mbok menawi akarya kejot penggalipun para lenggah, para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datulaya. Sabab saking menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pangapunten nggih. Pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan, ingkang abdi ing kepatihan, ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo kula aturi paring dawuh. Sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharna dinten sakmangke ing bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Yayi. Nadyan ingkang Raka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula. Daya-daya prapteng negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik wonten manahipun ing Raka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yayi Prabu. Ing mekaten gandheng Raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina. Yayi tumuli kababarna. Menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang. Menawi kepareng kapedharna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi nggih. Gandheng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negari Ngastina. Kados menapa ing dipun aturaken Adipati Haryo Sengkuni tuwin anak Prabu Mandura. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung wuya sing pangandika paduka anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna. Kula nedya nganglungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang puspita rum. Kasiliring samirana mrih. Ong sekar Kadung ngas kandanyo ing maweh raras retnaning driya om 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 ing Koko Prabu wonten timbalan Yai. Wale-wale menapa? Anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sakmangke beneh kelaradat ingkang sampun mboten badhe ngrembak perkawis negari. Miwah mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Nanging kula badhe angungkap dhateng kejaten ing raos kula. Yai Prabu tumuli badhe angungkap dhateng kejaten ing raos paduka Yai Prabu menika. Kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Yai? Koko Prabu wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun menika badhe anyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Bratayuda? Mboten wonten sanes kejawi namung sami arebat kamukten negari Ngastina. Sami arebat dhateng kanalindran ing mapan wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapaking damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Bratayuda Jaya Binangun. Blaka suta kemawon blak kotang terus terang manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngangsa-angsa. Amargi sampun kegawangan wonten ing paduring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhabyah kokehan cacah ngrebda tanpa guna. Ketitik wongsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudanipun. Mila sampun saged kula wastani bilih wonten madyaning Bratayuda menika tanwandi kula sakadang kadeyan badhe tumpes kelor tanpa sisa. Negari Ngastina badhe kakukup dening para Pandhawa. Oh Prabu, menawi kateman mekaten lajeng kados pundi lelampanipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana? Blaka suta kemawon melang-melang raos ing manah kula. Menawi kula kedah nyabrang perang ageng winastan Bratayuda Jaya Binangun. Iladalah jagat wasisaning Bathara wayah lur jagat. Nyuwun pangapunten Yai. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kala wau, estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah, majeng inggih klebus, mundur inggih badhe teles. Lha kados pundi? Raos gegetun ingkang paduka raosaken menika kala wau tumrap kula sampun telat. Kula tumrap kula sampun boten wonten ginanipun. Upami ta paduka Yai Prabu menika mboten nandur raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa, tumuli negari menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa, ingkang sepalih kinarya mukti paduka Yai Prabu sakadang kadeyan. Tartemtu lelampahan menika mboten badhe kelampah. Nanging gandheng paduka cukeng, mongko pendhawane adreng. Wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kodrating jagat. Menika ingkang gadah damel menika mboten titah, nanging dewa sing duwe gawe. Mongko dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat. Ateges kodrat jagat menika mboten saged dipun selaki, kedah kelampah lan wontenipun namung sagah. lan semaguh sampun ngantos mingkuh. Sabab menawi paduka Yai Prabu menika tumunti tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Yayi, menika tasih wonten kalodhangan. Tasih wonten setunggal srana Bharatayuda menika mboten saged kelampah. Menapa syaratipun badhe kula lampahi? Menapa syaratipun badhe kula lampahi, oh Prabu? Syaratipun namung setunggal. Negari Ngastina menika sak wetahipun kula aturi maringaken dhateng panguwaosipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yai Prabu Darma Kusuma. Menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati, nanging klebet para wadyabala, prajurit, nayaka, senopati, tamtama, bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah siya madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang ateges Yai Prabu menika nglilakaken dampar, nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng panguwaosipun para Pandhawa. Menika Yai Prabu sami kemawon hamberat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi ilanganing driji. Inggih. Mila atur kula namung sekedhik. Atur kula namung cekap monggo. Sakmangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa. Menika badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda. Nanging menawi Yai Prabu tumuli cukeng angekai negari Ngastina, paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina, lha inggih monggo menika kedah dipun lampahi. Perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasetra, wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan. Menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang. Inggih, Koko Prabu. Matur sembah nuwun, Paman. Wonten dawuh. Paman Haryo Sengkuni gadah pemanggih menapa? Kula nuwun sewu lho, nggih. Menawi paduka dangu dhateng abdi ing kepatihan, mestinipun paduka mboten perlu ajrih. Badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lho, nggih. Pinten-pinten ewu nalendra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh senopati ingkang pranyata debya surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu ing Ngastina kadosta Sang Mahatma Resi Warabisma, anak Prabu Karna ing Awangga, Kakang Premban Durna. Kula nuwun sewu, menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda. Mboten saben satriya saged anapaki kridanipun senopati senopati Ngastina. Kula nuwun sewu lho nggih, lajeng dipun ajrihi menika wonten pundi? Menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing pabaratan. Menawi Pandhawa saged tumpes kelor, ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggahan paduka minangka nalindra ing Ngastina. Inggih. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babagan perkawis menika. Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi. Ngastina kedah dipun kukuhi mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Bawaduna, wonten dawuh. Badhe gadah pemanggih menapa? Oh, kula nuwun sewu, nggih. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu, kula mboten benten karena menawi dados ngendikanipun Adipati Haryo Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, nggih, paduka sampun ajrih. Raos miris ngemapan wonten penggalih paduka menika dipun singkiraken. Tumunten dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun debya surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan, tinatah mendhat jinana menter, tinumbak bengkung sinuduk putung. Menika tiyang-tiyang Ngastina. Inggih. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing Awangga ingkang Kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika Den, nuwun sewu, nadyan dipun sawang separo netra. Sik niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Dik Pati. Maksudnya dipaji sawang separo netra. Nadyan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu, menawi sampun purun cancut taliwonda sinten ingkang badhe maida dhateng kadhekipun Begawan Durna. Monggo kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang kang wantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Depate. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwakipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandemna, nadyan remuk kasawarna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih nuwun sewu nggih. Kakang Premban Durna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Premban Durna. Menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid kok saged menang kaliyan gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang? Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bawa. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Samenika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid len nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwajuh. Mongko gegadhanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune, murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun Suka Lima. Nek Suka Lima murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih Depate nggih? Nggih. Nggih. Bapa ngungkul ana taruna. Nek nggen kula kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener ning nuwun sewu lho, Ngger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandhaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya ngapa, nek tak nahi ngelmu kaya ngene mesti ora iso. Lah, menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho, menika lho. Pancen ya pinter tenan Kakang Durna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur, ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babagan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babagan etung-etungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upaminipun Werkudara menika pinter babagan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babagan kawruh panunggal, dereng ngertos. Mula sing kula gunake keringkiane, ya sing kula gunake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsuh-mungsuh menika kala wau. Lho, niku cocok. Bawa. Wonten dawuh. Pemanggih panjenengan radi ndadosaken tentrem manah kula. Matur nuwun, Ger, matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babagan pengendianipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lah iki namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun mboten wonten ginanipun. Tegesipun pengendikanipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling Nalindra. Ngenaki dhateng penggaling Nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane. Sing baku penggaling ratu lega, penggaling Paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapus-sapus, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenengan nika ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Saniki kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kalodhangan, Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda, Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan menika langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lho nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok? Ora ana gunane. Mangke riyen. Menika nyinggung perasaan kula. Kula Kula nuwun ing dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Ha nggih mboten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin keliwatan. Niat ingsun dadi niat sing ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sampun ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami mbantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami mbantu dhateng kuwatosing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih Bratayuda menika badhe kelampah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaking kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana, Paman Haryo Sengkuni, Koko Prabu Baladewa, miwah Bapa Durna. Kula suwun kanthi sanget. Kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Intrem madyaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa, rebut unggul ngenyong rembak perkawis Bratayuda Jaya binangun dadak sakala mangke kawis tinggal katingal mendung peteng amayungi purayagung negari Ngastina. Duwical punang mendung tumedhak onyang madyapada nenggih Jawata ing sidik pangudal-udale wang pikula Narada merpeki ungganing nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagyat nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Bale lumut ganggeng awita dedenceng dencengan om. Paman Aryo wonten dawuh mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangke wonten jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Menawi paduka ngertos menika jawata wewisikipun sinten? Aduh, Nggir. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, werkencong warudaya, Mbak Pakpong, Mbak Pakpong, Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun pamunten Pukulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Ya wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya Bombong Tias ulun pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ah Sengkuni ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya Bombong Tias ulun liwat pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan. Oh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Begawan Durna ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Ulun wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel. Kosik aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake Kelawan dawuh iki Mang Pikulun Jatimurti yen to iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang nyantawisi ning Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka, nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Mekaten Pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tewajuh, kanthi cara mengkono, apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titi wahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa? Sayektine mbok yaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan. Ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu, ingkang rambah kaping telu. Mala kita kudu prayitna etungen. Mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho, lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Ger. Kula Kurupati. Ing Sring Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika duharining sun Werkudara. Oh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumundhun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi. Mula ya kulup surtiti ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakna nggone padha bawa rasa ndrawina jroning dadi negara Ngastina. Ulun kondur makayangan yo, Nger. Muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundeli ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Niki ngestaken dawuh ulun. Andyapala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu. Oh, pun boten wonten srana malih, pun boten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Iwang Bukulu Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawakaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso mbatin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat ming gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh, Nggih. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Ah, Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati, nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan dhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggih. Jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe pertikel, duwe penemu. Kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora duwe penemu babar blas, ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk. Nek dinten iki dhisiki perang wonten negara Ngamarta, dhisiki perang teng Indraprasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat, dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka sampeyan singlar dhateng jiwaning kasatriyan. Kula ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa mboten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun sengguh wong tuwa ora elik-elik karo Kadang Taruna, teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut. Go Prabu, wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana, kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lengguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana, upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Punggundura. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin Dik, batin sampeyan niku ampun bebeda kula to. Niku niku wau ajeng kula aturke ning kedhisikan sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedhisikan luwung dhisiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan sago dadi senopati. Ha nek perkara niku mengke riyin. Sago mboten. Nek ora sago tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora sago sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina. Sago napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Sago. Sago. Madeg Senopati. Madeg Senopati teter. Nggih. Pun mboten nonton. Non, pun mboten nonton. Sampeyan beli mbiyen seneng saba mriko. Wah, hobi. Ha nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangketawe dipate. Kula piyambak sing ajeng nggepo perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mestine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, kula estoke. Paman Aryo, wonten timbalan. Budhal kang padha sibuk. Kadang kula sata Kurawa ken ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bodana. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestokaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati Dipati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola bali kula mangan walang bengi niki Dipati. Kleban klebon. Kaya jenenge we neng sawah kok ya. Oh ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baygon. Neng, ya mbok isemprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestakaken dawuh paduka anak Prabu Duryudana parang nyuwun pamit madal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur, nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Oh, pancen bocah ora. Prandek punole dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan lemu dadi Den Mase Brata apa piye? Mboten peremban. Engko dadi ngono iki kok njur keturun. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhal kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Nun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanadha kundur kedaton jelok saking dampar kencara nampit gambaran gading. Kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Kantilan saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adi arep tindak menyang endi ae? Ngerti yo? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepunden Pandhawa srana nyeramakake uripe awake dhewe. Kanggo kamenanganing para Pandhawa sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepunden Pandhawa, nek entuk aku karo Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadhong timbalaning Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to sejatine Antarja ya kaya mengkono budhal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Nagagini, niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadhong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, lah dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katelu men ayo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas tak tutke Yayi kadangku Wisanggelan Antasena. Mampu. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya runanggana magawe gelar irawang bang oh ora pangling iki Antarja. Ih Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajaipun angemu wigatos. Wa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Koko Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawuhan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngungkup kemenangan, nanging yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngungkup kemenangan, Nger Antarja. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Om. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju nginu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho, lah kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingkang bakal ndapuk awakku dhewe dadi senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenono senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakul tak babati gamanmu kowe Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu ora jajal lho. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kaywanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu. Bayi wingi sore wani karo wong Mundur. Mundur. Antasena, ha. Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Wah. Oh, tak kira apa? Antasena? Heeh. Pakde Durma Gati. Jane sing maju Antarja. Aku barang ya ana lombongan. Heeh. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku dibano. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplok jajan. Kejape ora ya penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Heeh. Ah, modal, modal wedan la apa-apa. Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, ilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Aji japa mantra mantram sakti dimpake sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda. Mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mangsa nggelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan le arep menang piye, le arep iso unggul piye mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wis padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek matur akeh-akeh sampean mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampean kula tak nyawang njajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kula kali Kartoparma niku pengareping prajurit niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa nggelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Kowe iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyuwun ngapura sabab kula kinten benjang Bratayuda Kurawa mesti modar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5, arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100, mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju rika. Senane ming maido. Sawake lara dipaido. Rasane teng ati kaya diris-iris. Kartomarma, kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah mulih njukuk paitan. Satama, nggih Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh, dereng kantenan. Aja dipadhakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene ta. Cekeng mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dulma gati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng napa? Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma gati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun saiki ngeten mawon. Kula kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun kula mati niku mestine sesuk iso do munggah swarga lan nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kula, sampeyan dadi intip ing neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung maknguk. Jit. Maju ora? Kula kan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa, Man? Lah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono ki rak kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang, tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarja. Wong loro. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kono. Antasena petukno terus diantemi bondo tangane krincung sikile. Alus alus rasa kesusu. Sendika ngestokaken dawuh. Mangkat. Inggih, Paman. Kono budal. Rasa cenanangan. Alus wae. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh gendandapan lho, Jit. Nek con alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pakde. Oh. Wis mari Polikamisa Solon. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit non. Gelut kok umbah-umbah. Lele meski neng kono mau neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Ah, musuh susu. Susu Suramrata Jayamrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena. Piye? Kenceng, kekenceng Bratayuda. Tinimbangane ngenteni dadadadawing dewa. Saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Ngiwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene nglabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesata Kurawa. Wani apa karo aku? Sing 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 tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekane pati? Wah, kelakon tinju Biraloka. Lho. Tinju Biraloka mati jeneng aku. Yo, alon-alon yo Pakde. Heeh. Wedan. Kok diwalik piye? Cit. Cit. Edan. Alon wae, alon wae. Alon sareh, sareh. Loro kok kon sareh. Kula wis ta iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih halus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Ah. Kula terus ma malik. Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dodone Antasena atos banget. Oh. Mongko biasane kula nabok dodone niku cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak, saben kula antem kula ngletak. Ujuk. Ujuk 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 ujuk. Antasena nendang rai kula. Tembel. Tembel, tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararararuan. Di pindhone man jebret. Oh. Cececec candak Antasena buanting teng lemah. Brek. Terus diuncalke man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sisih kenong. Oh. Kula gugah sisan dheke. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah jojo, tangi jo napa jo. Terus lagi to to to. Edan tenan. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki. Waduh. Wah. Antasena pancen digdaya. Heeh. Wis lho Dit, nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesampeyan iku edan kok. Mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dur nuwun. Maju ora? Mboten. Lho edan. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula kula mboten tatu mawon, wan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha niku wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa le arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning ora tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane, ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandeg dalan ora kelakon. Lha niku wis bola-bali ngoten niku. Golek dalan liyane mawon. Ya. Dimas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang perbatang. Bakal nggigi mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat njeron bumi men cepet lakune matur karo punden Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke Yayi. Yo Kang, tak derekake. Datang miluwus sing mapan wonten negari Ngamarta miwah lampahing para sata Kurawa ingkang bubar mawut nerajang Raden Antarja miwah Raden Antasena. Nanda gandeng miluwus ing mapan wonten ing tlatah Sabrang. Wonten sanmring negari ingkang winastan negari Guwa Penatas. Wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sineba sangganing para wadyabala. Sangganing para nayaka senopati ingkang sami andher ngersaning Sangata. Nenggeng jejuluk Sang Prabu Nagayaksa. Miwah sangganing para wadyabala jangkep risajga nedheng lenggah madyaning pendhapi. Gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Nagayaksa. Lamun cinandra nganti kaya durada medhat saking wantilan. Yaksa Kura rupa Risedeng nalendra yaksa kang malwalya ingkang gambira marang angise sung metu prapa Kuramawalian lesos aprakempo tetya turbalarsa mre curnaning lawan dwi wirarara Pate Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Nagayaksa lan wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sabiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu Pati kepiye mungguh nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang abdi kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandhe paduka badhe kathah sumitranipun lan sakmangsa mbok menawi sakmangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Wuh, ladalah. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta, ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Togok wonten dawuh, Bilung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi, nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih ki mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka loro. Nuwun sewu sawijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Heeh. Nggebuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing jirih getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah, maras, sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gebuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih, mboten kok arep gebuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya ya ya. Iya. Piye Pate nek cara kula? Sampun ngantos ndharaturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala. Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ayo. Elek-elek karo Ratu Gustina ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biru ning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling adhawuh. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo wate Cundaka Dewa. Tindak kepet-kepet. Pancen bilung iku ora ngajar. Wong cethuk dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Wah, dalah. Gok wonten dawuh. Kaya lungguh ning angel ora. Mengke nek pun coklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone praktek. Praktek negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Awe kula dherekake iya kowe lah dalah setan lah. Wis tutup ledo gojek. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathahan, mboten perlu kesithiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Heeh. Dadi gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathahan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa tamtama senopati ingkang padha rawuh ning negara Ngamarta. Niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madeg senopati apan kuwi ingkang dadi gegadhanganing para satriya. Lah terus Kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Mongko Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya bantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan, manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe, aja duwe pepinginan sing di luar. Tenan ora, omongan kedawan ki terus kata-katane kentekan iki terus ming sak njabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Miyat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon lir kekonang surem sorote tahan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga. Petruk ngapa? Jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen, mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis pula-wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semene iki ya slamet, ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babakan olah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersane karo punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit, utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bage nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke labuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani Gandayani. Petruk. Lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung uleting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula niki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning ngisor, nanging isih tiba ning dhuwur, tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wo, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng owel, kula ora arep ngrundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anakku. Ya, bapakmu mengestoni ning sing jeneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan ning negara Ngamarta kowe tak tundung, Petruk. Lho, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhamu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godha nggonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pengareping bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Semare koten prayitna semuliris. Wah, Petro ya aleman ki ya ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Oh, malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembatan. Ayo, tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih Pak, monggo kula dherekaken. Angel. Siji pincang siji joget angel. Pandita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Ong ong. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Iki ana wujuding Panakawan prapta ning pertapan Teja Kinurung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban. Sewu kalapatan diagung pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan. Wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan Paduka Penemban, menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Teja Sumirat? Iya. Aku Begawan Teja Sumirat, dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Peparepipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. I ladalah jagat dewa Bathara. Kakang Semar, ora lali aku kelawan kabecikaning Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung kelawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ana ing jagat. Nggih, matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa. Iya. Kowe Petro, inggih, anake Semar. Iya kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan kelawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus, nanging pancen kula menika dipun tundhung sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Peremban. Estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi. Wiwit Pandhawa menika alit ngantos sakmangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten nika kula pengin matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong mboten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petro. Lah dilalah. Kala wau kula matur karo bapak niku penggalih bapak nendheng lega. Dumunten kula nyuwun Pak, kula niku jane ora mung kepengin mbelani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin mbelani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara, sakmangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng punden kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petro? Bapak niku ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sanguwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala, kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit, mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nang kancaku Begawan Tejo Sumirat nang pertapan Tejo Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Tejo Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati, kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning pabaratan Petro. Ngaten menika ndene bapak. Goncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar ya Petro, apa kang dadi aturmu wis ndak tampa? Mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta. Ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petro? Tak paringi pusaka celu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa, angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Boga Sarana. Tegese lamun kowe dadi pengareping prajurit, yen prajuritmu padha luwe ora usah ndadak kowe olah-olah, cukup Kyai Boga Sarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit. Oh nggih. Dene ing angka 3 budalmu marang Praja Ngamarta ndak kantheni prajurit pujan saka Begawan Tejo Sumirat 1000 cacahe ingkang padha mbiyantu Petruk. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Panembahan. Lajeng samangke monggo latri maringaken sapurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budala marang negara Ngamarta. Nun nggih, ngestakaken dawuh Panembahan nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Petruk kanthong bolong. Panggraitaning Kyai Semar Badranaya cetha ora supe karo kahananku, ora lali marang kahananing Begawan Tejo Sumirat. Ya tak bali marang asal mula bukane. Gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petruk. Bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku. Kowe ora ngerti kelawan apa sejatine aku, Petruk. Aku Jim Salantara Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku, Petruk, tak sebda muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bukaku, Petruk. Wah. Dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sageter lir wowo sing bene panca. Om Om Pawetoking ayam wana mrak manguwuhing pagagan. Om Om Koko Prabu jimat sepan kula. Koko Prabu pengayoman kula ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Bratayuda Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin. Langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Amarta. Yo ngelingi Gandeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih picik takon ana dhisik apa wigatine bule kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuhe bule kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara, boleh kakangku piye? Aja kaduk ati ajroning penampa. Kresna, kula wonten paring dhawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa ta sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembag perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa, ketingal julikipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhalanipun Yai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggege mangsa nggelak wanci. Mila sampun ngantos sakmangke para Pandhawa karepotan. Kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Sakmangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi. Kandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sirata Kura kambahung kesra katite merut layut sagung praratu Sang Swatama ing kejote galih loteng Ngamarta. Parandring mangke mboten dangu sowanipun para putra Pandhawa. Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kagat sangya para Pandhawa. Sowan mongko tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalapatanipun kaluputane putramu Indrasila geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo? Wisanggeni ene ngopo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki piranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta, ngrabaseng para sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni, Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo awakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paperangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake, nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kulup mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dhewe. Wisanggeni lan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinodrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi kudu tak sirnakake sapa? Bareng kalawan kadangmu tuwa ing Randhu Gumbala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ingkang bakal nggiri godha nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae? Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdhe aku mung kari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kalawan para Pandhawa. Nanging yen to kowe ora gelem nglaksanakake kewajibanmu, ateges kowe weyung marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane ngaran Wisanggeni lan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndarawati, yen to pancen kaya mengkono aku mung kari manut kundura marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, sesuk wahyaning mangsa kala bakal katandha Wisanggeni. Njaluk pamit wae. Kula jumadeng dawuh. Wah, Prabu lajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika radi tebih papan kula kaliyan para Pandhawa. Tartemtu mboten saged caket kaliyan putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda, tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Ngriki ngestaken dawuh. Bali dhisik ngriki ngestaken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking kutha Sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri Petruk iki nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sampun kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung prentul saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kaliyan Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu katetangi perkara apa? Kula menika ndereke punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula nika pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Petro nun nganti didodok pepulungan kowe ngatasé kowe iki derajating batur Panakawan. Lah kok mrenthol pamikirmu kowe kepengin labuh labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petro. Cilik lara gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepunden kula nggantu karo juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggep wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila sampun kula tetepaken kula tetep kepengin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Niku ora guyon sampean ora. Lha niku kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petro. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melu aku. Niki sampean niku mboten guyon to sinuwun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Le dengkul mlocot kuwi yo lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Gareng apa ya pengen dadi jenderal? Ah mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa Nala Gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Saking negari Gowa Penatas namanipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh angget sak perang negari Ngamarta. Miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak modar. Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk, truk. Tangi. Lho, garing. Heeh, basa karo aku reng. Basa ngapa basa? Jenderal aku. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wisuda dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa, ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, lah ta. Sapa? Werkudara wis apa? Narendra ngguwa penatas Prabu Nagayaksa. Ngluruk perang ning negara Ngamarta, dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa nglak wanci Bratayuda ya. Endi Pandhawa kokope getihe? Wah! Ah! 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 Wah! Ah! Wah! Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Nagayaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Weh! Ah! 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 Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngopo kesagoamu. Siap. Sapa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk, gethuk dengkulmu mlocot. Ayo. Petruk iki. Ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat, wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ah! Oh, ah! Oh, ah! Oh! Ayo, kamu. Aja pamer. Kowe wani kumulasara karo Petruk. Ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna margalayu aja diundang Panakawan Petruk Barat. Wah! Ah. Gumregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndorowati. Nalika semanten Prabu Nagayaksa den gulung dening Pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut gobang tundung nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nagayaksa parandening mangke Prabu Nagayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar sejatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nagayaksa sirna margalayu. Sampeyan nyandhangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Kok mung disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut gulu kula, wut ngono kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petro, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis lakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-ora nek wis tau ngicipi dadi tamtamaning perjurit, tau ngicipi dadi pengareping perjurit. Petro, ora usah dadak kowe matur sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petro. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Woi, ha. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Ayo. Ah, ah, ah. Oh, ah, ah, oh, ah. Oh. Cek Pate, Pripun? Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wah. Satu kali dayung, dua pulau terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nerabong Dek Pati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madhange jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung gunung. Napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sakpiturutipun. Lak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela nggih nemu apa anane mawon ya sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun angonceki dhateng crita menika kala wau. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuwa brasta tekaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.